Nih. Kira mono maling tak takonane ya. Iya. Ya muga-muga Bisa kene aman, tertib, aman, terkendali, tidak ada apa-apa. Amin. Mergo zamane zaman koyo ngene, menungso urip ora kebaing pengati-ati sing tuna mesti bakal awake. Sing rugi awake dhewe. Nah, Tak takonane ya. iya sayang. Tono dasmu kok malah. Wong di basane apik kok. Ada sayang itu dah. Dagelane jo kakek sundang mudar. Wah, aku ora kesusu mati nek mbok seleb ya ora masalah. Ya wis ngono aku budal tak kirimi alamate. Loh, berarti aku bodak. Oh iya, kita kan senasib. Oh ya iyalah. Aku tak takon ya. Sing digondol pondo niki sing kemandel niki. Ora ngandel lah. Wong wedok nek gemandel ndak umum. Sing, ha? Iku goblok ya kowe. Aku. Ini wong wedok ra digemandul ning melu ngopeni. Ngopeni apa? Yang gadul-gadul. Gadul-gadul apa? Lho takon sinden kok malah takon aku. Gemandol ning ngendi, Nduk? Niki sing tangan jero niki. Wih, Gini. gemandol nek jero. Ya bener ning jaba kodanan kok. Lek, Lah nang jero ora. nek kodanan ku anggap apa? Lho kowe takon sapa? Aku takon kowe. Lho aku ora ngerti, nek kowe pengen ngerti takon sinden kono kok. Ning jero ngendi, Nduk? Niki lho tangan jero dodo ati kula digawalung. Jebule sing nang jero mau ati sing gadul-gadul. Sing gandul-gandul mau mati. Ati. Tiwas aku deg-degan. Rumah aku sing gandul-gandul ning jero mau ati. Lah ya ati. Lah iya ati. Tiwas aku wedi ngono lho, aku tuku ngempet ya tenanan rumah Sing aku. gadul-gadul nang jero mau jenenge ati. Ati tiwas aku deg-degan rumah aku sing gandul-gandul mau ati. Lah ya Lah ya ati. sing nek gadul-gadul mau jenenge ati. Lagune Romo ana maling padha karo ngelingke masyarakat. Gebang Sak wonten kena mirsani ketoprak taman lingkungan kudu dijaga. Jamane jaman kaya ngene, awake dhewe kudu ngati-ati. Aja nek kok nggone wong liya, nggone dulure dhewe leno ilang. Ini mudah-mudahan Piyai Gebang tidak ada masalah. Aman Dan tertib terkendali. Nonton ketoprak ya kudu gentenan. Sing lanang nonton, sing wedok kudu ning omah. Ning omah. Upama sing wedok mirsani, sing kakung ning omah. Upama ditinggal saeneke lawang dikunci. Njagani yen ana tamu sing ra diundang. Sing jenenge maling. Piyai Gebang upami wonten maling kanthi nyepeng. Ndi? Niki lho tiange. Kowe tak tonyo kek kok malah ngarani wong maling. Lah nek ora maling jenengmu sapa? Kancil. Gawene nyolong apa? Nyolong ti. Ah iya. Iki maling apa ora? Iku lah kancil kewan, aku kan manusia. Walah gayamu manusia. Oh, aku manusia. Awake dhewe ndedonga. Heeh. Alhamdulillah ketoprak belong kancil pikantuk ulem karo Piyai Gebang. Ngene iki termasuk barokah. Barokah berkah. Kok ora iki piye? Dagelan modal wedak karo angus kena dienggo ongkos anak sekolah. Iya ta? Alhamdulillah wingi baru ujian anakku gak munggah. Anak ora munggah kok seneng lho kowe. Lho nek ra seneng wong pancen bocahe goblok kok. Anakku ya anakku lho. Gini. Untuk ranking 1. Oleh wong kene ra gumun, nek cah sekolah pinter, untuk ranking untuk beasiswa. Iya ta? Sing angel kuwi ndek anak goblok ning kondang. Lho cah iki bento edan apa? Lho tenan kowe ro anak goblok karo kondang. Lho kondang le anakku wedok SMA kelas 3 saiki ngene. Anakku piro? Anakku 3. Sing loro. Sing loro wedok SMA kelas 1 karo kelas 4 SD. Sing kondang sing SMA kelas 3. Kondang apa? Alhamdulillah saiki meteng anakku wedok. Sumpah anakku wedok meteng saiki. Sik. Lho, kowe ku edan ta piye? Edan piye? Lho anak meteng hari alhamdulillah. Lho arang-arang lho dagelan kondang di anak wedok iso meteng ning sekolahan liyane aku. Edan yo wis ben wong aku sing anak. Iki kurang pengawasan wong tuwa. Omonganmu aku rek bukan melok ngawasi wis bayar BP3, bayar uang gedung. Lah ning sekolahan wis ana Pak Guru karo Bu Guru ya ben diawasi gurune. Nek anakku mbok ngawasi aku lebokno kamar kunci tak awasane ngene ben gak meteng anakku. Ya Allah, ya Allah. Ngene lho, Nyok. Iya, Rek. Lho ki ngarani aku kethek. Lah kok nyeluk wong bagus ya munyuk. Ngene lho. Anakmu iku meteng dhewe. Meteng nganggur. Meteng nganggur. Nah, tekok wong kene, angger duwe anak wedok meteng mesti kon nganggur. Nek nganggur kuwi kandungane sehat, sok ben nek metu bocah ya normal. Nek anakku meteng mbok kon jungkir walik, sok ben nek putuku metu gak ana ndase piye? Cek. Piye jajal iwangi mikir ah. Iwangi mikir anakku wedok sing meteng lho. Nek metu putuku ora ana ndase terus ora bingung. Aku mikir bojoku sak omahe ora mumet. Ning mikir kowe kok bingung. Aja mbok pikir wong aku dhewe mumet tak jarak-jarak dhewe kok. Maksudnya ngene lho. Gene. Gobloke lho. Bojo nak anakmu meteng iku kudu duwe bojo. Lah pancen tak penging karo. Tak penging. Duwe bojo ya mbok penging. Tak penging di bojo nek anakku meteng ana bojone ndak darani madani tanggane. Ya wis ben meteng karepe dhewe ora masalah. Wong aku sing di anak ora bingung kok kowe garek nyawang geger. Lho cah iki piye cah iki? Lha kene.
Lho anak meteng. Arang meri karo pakane kondangan aku melok kondang. Ya toh? Alhamdulillah sumpah meteng ya anakku. Yakin. Lho anak meteng jak sumpah. Berarti anakmu loro-lorone meteng. Gak, meteng sing siji sing nomor loro wayu malah SMA kelas 1. Iku durung meteng. Gong. Nom-noman mriki niki anake Belong sing setunggal dereng meteng. Ayo bareng-bareng ditengi yuk. Kowe iki omonganmu. Are kondang. Kondang sing bareng sing nomor loro aja arek terus mbok biyukno cah kene mbok kon ngetengi iku. Lah timbang mbok tengi kowe tak tengi aku dhewe kok. Iki jenenge wong apa? Kowe iki sing salah penompo. Piye? Nek koyo Belo kok didik anak ngantek meteng nang sekolahan ku fatal. Ini sepadha karo menehi apa pengertian pada masyarakat umum sing khususnya kagungan di anak wedok. Oh. Wong di anak wedok iki salah nggone ngawasi kleru nggone gluwentah contone iso koyo ngono iki mau. Ning muga-muga piyayi kene ora ana. Ngono. Rumangsamu apa ya tenanan piye nek aku di anak wedok meteng ngono kuwi. Lho wong Islam kudu nak pamane anake meteng ya ndang dinikahno. Wah, kuwi nek sing umum nggonku ora umum kok. Rumah sakit umum kok ora umum. Wis ya gelben meteng-meteng lah anak-anakku dhewe kok kowe geger lho. Ya gelem sawang ora gelem ya wis kok. Kowe melu aku yuk. Ning ndi? Nek guri sanding diesel. Ngopi. Ora. Ngombe es. Gak. Apa? Setrum cocotmu kowe. Nesu. Wong dikaden itu cuma suatu gambaran, ngono lho. Lah yo upamane kowe nak wong Islam. Heeh. Nak anak meteng undang dinikahno. Lah sing umum ora ngisi-ngisini wong tuwa. Enggak, ora ngisi-ngisini. Tanggaku kawin medeni wong malah kok. Kawin medeni wong. Anake wong ra duwe. Nah. Anake wong ra duwe pengen nikah ngono ceritane. Lah wis kadung dinikahno arep lungguh nang nggon apa padi-padi wi to. Tuku kathok ora kuat. Ya Allah. Saking kirene wong tuane. Muni pakne ndek dhuwit ya, lho ana dhuwit sithik tukokno kain sembarang sing penting iso kathokan. Tuku kantong gandum sing ana gambare segitiga biru lho. Kuwi wathok didinggo lungguh awor sing wedok ngene iki. Alhamdulillah kelakon dadi manten. Iki terus tamu lunga ndek mlebu kamar karo sing wedok. Ayo Dik, upama motor iki menawa ora wis ana STNK-ne. Lawang kancing jebret. Sing wedok lungguh ning ngarepan iki ndek nang kene. Klambi dicopot. Sing wedok ngingeti ngisor mlayu. Lho, klambi dicopot sing wedok mlayu. Mlayu. Ana apa nduk kok Moh, Pak, aku wedi. Berat bersih 25 kg pakai ganco. Ya ngono. Wong nek diberki semono ora mati ya piye ya ngono. Aduh. Ngono dak dikandani apa nganten wedok? Wis bareng tak kandhani ora kuwi. Berat bersih pas kene. Ana tulisane nang kene berat bersih 25 kg pakai ganco. Pakai ganco. Lah dene modal aja wedok. Wong nganggo ganco kok. Lah tak kandhani gak kuwi tulisan tok. Aku ya ngono langsung mlebu. Mlebu saiki anake kemriyek wis. Pira? Tenan 6. Lho, 6? Heeh, ya kuwi mau padha karo anakku sing 3 gak ono ndase. Lah nek ngono kowe ngerti kewan-kewan? Lho. Aku tak takon kewan. Gene. Kowe ngerti ula? Ula roh. Ula iku makan apa? Makan kodhok. Nah, ula makan. Makan kodhok. Lah nak kucing. Kucing makan tikus. Nak rumah makan. Uga ana rumah kok makan ora ana. Ora ana nek ular makan kodhok. Terus kucing makan tikus. Rumah makan gak ana. Ana. Nek kowe rumah makan padang. Rumah makan ular makan kodhok. Kucing ular makan kodhok. Kucing makan tikus. Rumah makan padang. Ora ana rumah makan gelap ngono gak ana. Nesu. Gak nesu aku wonge pancen wonge sumeh kok. Sumeh wong goblok ya kaya kowe. Goblok piye? Lah kowe nek tak bedheki iso. Lah kene. Kowe iso bedhek aku. Sik. Sik. Apa neh? Aku nggo dhuwit kok lali. Apa neh? Ana bel. Kancere lho. Ana wong dudul HP rek jarak jauh mok jelep. Wong sugih yang ngene iki. Kaya nyogok sing wedok Wong sugih. Halo. Halo. Budek iki wonge. Budek wong kupinge ning dhuwur HP-ne mbok kono ngisor. Waalaikumsalam. Oh nggih. Kula niki pentas wonten dusun Gebang. Nggih ning masyarakat Gebang. Nggih wonten Pak Muncul kok. Muncul niku lho, dagelan. Seniore kula wone. Oh nggih. Oh jangjang kula tak sowan mriko. Nggih. Waalaikumsalam. Sapa? Kok ngene sapa? Kok ngene sapa? Gus Dur. Adek juguk apa kowe? Juguk untukmu suwek guyu arek juguk. Adek nek ngono. Pangkatmu apa rek dibel Gus Dur? Lho padha Islame le. Lah ya Islam ya ora ana gandeng-gandeng. Kowe no ora duwe HP. Lho. Ya nada deringe piye? Jalan lah iku. Kereta api Argo Muria Semarang Surabaya. Perhatian. Nek kowe nek dudul rak ngene aku gak.
Apa Dik? Mateni karo ndas tuwak ngono. Nek kowe ra mbok duduk antem non das muni. Selamat malam. Iya. Oh iya, ini benar Mas Pilong ini. Oke. Kirim berapa orang? 2 orang. Iya. Iya, jam 9 kita standby di Bandara Ahmad Yani. Iya, iya. Numpak napa? Pesawat omonganmu. Pesawat apa? Pesawat telepon. Weh. Wong kok mbok tumpakno pesawat telepon? Maksudnya numpak pesawat terbang nggawa telepon. Goblok kan Iya iya. Jam 9 pagi kita standby di sana. Iya, iya terima kasih. Selamat malam. Iya. Ngirimi wong pira? Patute Pak Budi ya mbok ngono. Wong wingi ngentut bantere nesu ngono rek arep bedhek. Yo tenan kowe tak bedheki. Akhir iso jawab 50.000. Ah, mustahil. Mustajab. Parem kocok piye rek? Lah kok yo ngono. Iso jawab 50.000. Tenane. Jawabane tak dudono iki. Iya. Iya. Andane aku nak karo kancaku piye ya? Dhuwit ora pati penting nak pangan pitikno, Mas. Ulah gaya. Bedhekane tak dudono. Heeh. Jawabane kodhok. Pokoke bedhekan apa wae jawabane kodhok. Kodhok. Untuk 50.000. 50.000. Colot apik cah iki pinter jebule. Iya. Didudono jawabane. Colot sikil papat apa? Kodhok. 50. Iki tenan nih. Lho tenan ah. Lah kok gek guyon. Ora. Colot sikil papat apa? Kodhok. Iki tenan apa guyon? Tenan modal sumpah tenan. Sumpah iki lho. Aku kok. Bocah nek lumone ngene. Bojomu epleh-epleh koyok Kodhok. Kodhok 50.000. Nek mbok pilihno bojoku epleh-epleh ndak. Mosok ngene. Mbokmu ngongkrong-ngongkrong kaya Kodhok. Ah iya. Kodhok karo dhuwit mbok pilih ndi? Kodhok. Lah ndi kok rene. Ketoke lomo ning jebule kok ngapusi. Epleh-epleh kaya kodhok 50. Dhuwit karo kodhok mbok pilih ndi kodhok? Bablas. Iya. Monggo. Sinten niku? Kula sinten? Monggo. Monggo. Monggo budheke lho. Sinten niku? Kula sinten? Monggo. Merjaya ngejak tukaran sing di omah. Sinten niku? Kula sinten? Mlebu karepmu ora karepmu. Lanwun. Monggo. Duh, iki ana swara kok ora ana rupa. Wah, berarti entut Mas kuwi, Mas. Lanwun. Nek ana swara nara rupa entut, Mas. Lanwun. Kaya ora ana wonge to dene. Padahal matane yo model ya. Mosok ana prongkolan semene nek ra roh. Iki padahal merongkol sakmene lho, Dik. Ana suarane ra ana rupane ya ndende. Metu tak jeblok kursi tenan. Muni ora ana wonge tak jeblok. Lanwun. Lho nang kene to. Alah Kang belonge tak goleki mubeng. Oke, muni kula nuwun neh. Ora kena wis muni kula nuwun kowe ning kene ning kaya. Ana wong merongkol semene rek muni ora ana wonge jebule. Dik merongkol iki kaya penyakit dik merongkol. Endi? Aku wingi marana nggonmu e. Lah apa? Jam 8 lawangmu rano bojomu mengo. Walik. Lawangku mengo bojoku ora ana. Kowe nang ndi ngo? Aku nang nggonmu ngono rek. Duh. Aku wingi jam 8 marana nggonmu. Lawangmu rano bojomu mengo. Duh, kan masalah. Kuwi walik. Lah sing bener. Lawangmu mengo bojomu ora ana. Kowe nang ndi ngono? Aku nang nggonmu. Sumpah aku nang nggonmu jam 8 esuk. Aku marana nggonmu lawangmu rano bojomu mengo. Ora mbok leboni nisan bojoku mengo. Ora mulu-mulu piye? Kowe ki omonganmu salah kok. Lah piye? Sing bener, lawangmu mengo bojomu ora ana. Kowe nang ndi? Aku nang nggonmu. Telek. Aku nang nggonmu. Terus lawang mengo bojomu ora ana cah cilik-cilik loro. Kuwi anakku. Gulune dawa. Aduh. Banyak kuwi. Oh kuwi banyak. Mosok anakku banyak kuwi ngawur. Oh, terus aku memburi. Memburi. Memburi ana wong tuwa nang pojokan kamar nganggo ireng-ireng sapa? Oh, mbahku. Ditaleni gulune. Lah. Kebo rek. Kebo. Heeh. Aku terus nang etan omah ana cah cilik-cilik nganggo seragam putih-putih. Oh, kuwi anakku nek kuwi. Tak wek 50.000. Matur nuwun. Iya lho kok nyatane karo aku rak dulur. Wong nyatane kowe wis sukses. Amin. Alhamdulillah. Tak wek 50. Heeh. Wong anakmu ya padha karo anakku. Karo anakmu iya. Nek nek iringan ana wong tuwa nyapu. Lah nyapu kuwi mbahku. Ah, tak wek 200. Lah mbok sangoni 200 kuwi alhamdulillah. Alhamdulillah wong mbahmu ya padha karo mbahku. Mbahku ya padha karo mbahmu. Terus ana rajang-rajang lombok ning mburi rambutnya sakmene nganggo gelang pirang-pirang. Walah kuwi bojoku. Alah tak wek 600. Iya alhamdulillah. Iya wong bojomu ya padha karo bojoku. Nah, aja. Nek mbah bodhaku karepmu bojo rek, terus bodhaku muni terus piye? Ora kita wedhus gudikan dhisik ya modal rek.
Bojomu mbiyen nganggo wedhus gudiken. Timbang tak weh wong cuma-cuma ora kepenak. Ya alhamdulillah weh aku ra wis. Lho tak wehi nek perkara dhuwit, aku kowe iso bedhek cangkrim aku. Lah moh nang angel. Ora gampang tak duduhno ijekan jawabane. Ih tenan to ora? Jawabane tak duduhno. Tenan yo. Kowe iso bedhek jawabane kodhok. Ih, jawabane kodhok. Nek kowe muni kodhok 50.000. Angger aku muni kodhok. 50.000. Iya gelem nek no. Aku mbuh nek gelem. Timbang tak wehno langsung ketok ora kepenak. Iya, heeh. Aduh, duwite piro to mung hitung ngantek kaya ngono. Omonganmu wong sugih biasa to. Mbok nek sering ngono. Iya no. Kowe iso bedhek. Iso. Teot-teot ning pinggir kali apa? Kodhok. Iya ta? Iya, iki ngapusi, Bang. Ora lah mbok modern aku ngapusi, aku tau ngapusi kowe piye? Oh iya matur nuwun. Matur nuwun Kang Bira. Iya iya nek ora. Iya Kang, matur nuwun. Ongkrong-ongkrong nang pinggir sawah. Kodhok. 100. Iya ta? Iya. Alah alhamdulillah. Pakmu jengking kaya Kodhok. Rek pakku mbok padake kodhok. wong barang kaya kok. Oh iya sip. Heeh. Kodhok karo duit mbok pilih ndi? Kodhok. Ki piye? Calon-calon sikile papat apa kodhok? 50. Tuasaku bedhek pakku mekongkong kaya kodhok. Duit karo kodhok ndi? Monggo. Pentil. Kancil. Kliru. Ana pentil semene ku. Kalau bayu nendang wong lemu lho. Pentil semene ku cangkeme sing ngemut sepiro? Kondi. Lho apa nang ndi iki? Kadang yang ku aku ketoprak dhewe kok. Ya wis nek no. Sonding. Sonding untung suwek. Sondong budak. Lah yo sonding. Iki lho, Hah? sing gambar ketoke pakmu ae. Di. Sing mrene iku LI rono. Kowe apal LI to kowe. Asa. Kowe bocah kono apa piye? Ketoke dhewean. Dhewean kok mikir. Mikir apa? Aku dhisik pakmu lagi entuk 26 lho. Kok mbok pikir? Ora maksudnya iki ngene lho. Aku dhisik sekolah kok ora nganu apa ki ora tutup. Kowe dhisik sekolahmu tutup ora? Iya, sekolahmu tekan ndi? Aku sekolahku ya teko sekolahan to, masa sekolah teko kuburan. Lah iya. Lah iya piye? Saiki piye lah? Lah piye omonganmu piye ya, Jan? Maksudku kowe tutup dino lho. Lah ya tutup sekolahan, wong jenenge wong sekolah. Heeh. Lah iya, kowe tuman wong sekolah tutup kuburan. Mendem kowe iku. Oh, Maksudku nesu. wis tekan SMA apa SMP ngono lho. Ya SD ta aku. Goblok iki. Lah kowe dhisik tekan ndi? gak seneng kuwi. Yo, Aku mulai sekolah menengah aku. sekolah menengah. Wah, bareng tekan tengah mah kelep mikir dah. Wis sekolah apa? Ya kita banjir kene lho, banjir. Kowe kandhani Wis sekolah apa? Sekolah menengah tengah-tengah. Jero terus minggir. golek iwak lho, Nyok. Iya ya, Tek. Kowe tak potong bayaran lho. Aja ah. Ngarani aku tek kethek. Lah aku mbok arani munyuk, Pak. Ora apa-apa, anak buah ya entuk ah. Bapak. Kayak dilani wong kok. Berarti Kang Kacil dhisik sekolahnya teko dhuwur Dhuwur. SMA. Malah. Nek tak bedheki ngerti. Apa? Tak bedheki. Pedak yo. Iya, tak sangkrimi. Ah, iso. Ning sing tak dudoke. Jawabane mbok didono. Iya. Mung kowe muni kodhok tok iki 50.000. Tenane. Sumpah. Kok cai. Kandhani yo. Gelem ora? Ada. Mosok urung. Urung dianu nek kodhok. Urung ya. Heeh. Kodok-kodok. Calon-calon sikile papat apa? Ah, kodok. Iki 50. Kodok neh. Urung. Bojomu kongkong kaya Kodok. Wis bojoku ngongkrong-ngongkrong ya lah. Penting atur 50.000. Kodok neh. urung. Paplok ngono iku. Mara tuamu ngongkong kaya Kodok. kodhok. Nah, bongko. Kodhok karo dhuwit milih ndi? Duit. Hahaha, makasih. Hei, kodhok go. Mau. Kuwi kodhok. Goblok apa piye? Hei, milih kodhok. Duit ya. Duit. Dhuwit untuk suwek ngono. Kowe arep ngopo? Nganu iko Kacil. Lah wong aku sing ngakari dhek, kowe arep ngakari kene. Ngatek modal nek iso le kowe. Milih kodhok. Ah. Mau. Duit ah. Ya, kelangan duit 150. Milih kodhok go. Mau. Ora duit ah. Aku kelangan 150 iki. Ada wong Salahmu. Sing ngakon bedheki kono sapa? Wong aku mah dihapusi kono, kowe arep ngapusi kono. Lah aku yo ora ngerti nek sing ngapusi kono. aku piro? 150. Tak balekno anakku. Susu 50. Susah tutup suwek Iki ora duit ora lah. Iki duit 50. Aku bawa duit piro? 150. Tak balekno ning susu 50. Iki cah iki bentus lah suwe. Kowe dan kowe ku. Iki duit pira? Iki piro? 50. Iki 50. dadi siji. 100. Diwalik. Balik. Iki 50. iki 50. dadi siji. 100. Satu piro? 200. Duit mbok aku piro? 150. Dadi susu piro? Lah iya iki susuke gorene.
Wonge cilik nang pikirane gedhi ya. Wonge cilik nang pikirane gedhi. Ora perkara gedhi ya banyak goblok kuwi. Sing goblok ya kowe iku. Ora kono. Wong ngakari rek gentenan. Ya. Wong aku diapusi kono kowe arep ngapusi aku. Saiki aku ya genti. Kodhok. Piye? Kodhok. Ape bedheki kuwi? Kodhok. Ora perkara kodhok. Gak. Sak bedheki ning jawabane aja nganti padha. Nak padha. Nek padha dikepruk. Ora. Wani ya. Wani, kowe wani. Iki mau kodhok nah ora ya? Kok kepruk karo iki kowe. Oh, Iya. wani pra. Wani ya. Bilang. Iki ndak terima montak mantuk kaya Le Parman. Ora ketoke nyawaku ndak ra tutuk tuwa menawa. Wong perkara bedhekan digawakno gebuk semono gedene. Lah ya gelem ora. Wani ya ya. Wani ya. Wani ya. Alah. Kena tak bedheki ning jawabane aja nganti padha. Nah, Sing kok- padha kepruk. Iya. Ya ta? Ya. Ki trimo kaya cah cilik-cilik cah TK. Ah, 5 tambah 5 berapa? 10. Oh, 10. Sip. 8 tambah 2. 10. Piye? Sip. 50 tambah 50 berapa? 100. 100. 75 tambah 20. 100. Lho kok padha? Prok. Aku pe banter kok iwah piye ya? Mare karo seniorku kok. Kowe goblok iki lho. Eh? Goblok iki lho. Ini. Malah lele. Ya. Oh, tau ora kowe. Iya. 5 tambah 5 piro? 10. Kowe yo. Apa iya? Kowe iya piye? Ora, suka-suka. Kowe yo. Gak lah. Enggak. 5 tambah 5 piro? 10. 10 tambah 7. 10. Aduh. Kodhon iki. Cel. Kuwi mbok paske sing gur kuadul. Ya. Lho, apa? Aduh. Ini tangan dene. Timbang aku durung mati. Tulisan belong diganti. Ganti sapa? Aku tak melu toprak liyane sing Lah, aman. dadi wong aja bodoh. Nah iki. Wong bodoh iku mesti tangane wong pinter. Iki sing salah besar iki. Salah kowe salah. Kuwi sing salah. Nek kowe ngandake wong bodoh pangane wong pinter, berarti Anda orang yang tidak punya rasa toleransi. Toleransi. Justru sing goblok dikasih tahu pengertian ben ora dibodoni karo sing pinter. Sing pinter ya semono uga kocok Pak Baline. Iya. Wong jaman-jaman koyo ngene arep ngakali karo sing bodoh kuwi salah. Salah kowe. Kowe salah. Wis barno ae wong sing diketoprak barno ae. Sing ketoprak kok loro. Wah ya amure justru sing goblok Ah. pangane wong pinter pisan. Sakno wong bodho iku mesti pangane wong pinter sing salah. Saiki ora ana ya. Lah sing pinter kudu marahi sing bodho. Aja seneng ngakali sing bodho. Ya ora kena akal-akalan. Ah.